Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalas li ukhtihi kussihi fabasurat bihi an junubi wa hum la yash'urun. Wa harramna alaihi al-maradi min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Faradatnahu ila ummihi kay taqarra 'ainuha wa la tahzan. Wala tahzana wa li ta'lama anna wa'dallahi haqqun walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa qalas li ukhtihi kussihi. Wa qalat lan dawuh sapa Ummu Musa li ukhtihi maring dulure Musa, Maryam rupane Maryam. Ketika dilarungno ning gone Nil, ibuke Musa ngendikan teng dulure Musa rupane Maryam, kussihi. Kusi nututana sira hi ing Musa itabi tegese nututana sira asarahu utawa israhu samene israhu ing gurine Musa hatta taklami sehingga ngerti sira khabarahu ing critane Musa. Cara Jawa gak tega kan nututi iku terus critane piye fabas surat mongko ningali sapa ukhtuhu bihi ing Musa absarathu tegese ningali sapa ukhtu Musa ing Musa anjunubin saking panggonan sing adoh min makane tegese saking panggonan baidin kang adoh oleh delok ikhtilasan krana delok sing nyolong-nyolong ya delok sing curi-curi pandang jenenge ikhtilas delok tapi ora ketara merhatekno jenenge ikhtilas wa hum utai alu fir'aun iku layas uruna iku ora ngerti sapa alu fir'aun keluarga besar Fir'aun to Fir'aun wa malauhu anna temene Maryam anna sak temene Maryam Isa nggih Maryam dulure sinten Musa wa anna lan sak temene Maryam iku tarkubu iku neliti utawa ngincen-ngincen sapa Maryam ku ing Musa wa harramna lan ngalang-alangi ingsun maknane haram iku ngalang-alangi to mriki wa harramna lan nyegah ingsun alihi ing atase Musa ingsun cegah almarodi'a ing pira-pira wong wedok-wedok penyusu, wong wedok-wedok sing tukang nyusui mingkoblu saking sedurunge iki, sedurunge peristiwane Musa balik ning ibuke qabla rodihi. Tegese sedurunge balike Musa ila ummihi maring ibuke Nabi Musa. Ae mana anahu tegese ngalang-alangi ingsun hu ing Musa mingkobuli sadimurdiatin. Saking nampa penyusuane wong wedok sing nyusui ghaira ummihi kang saliyane ibuke Musa. Dadi ndelalah Musa yang kecil iku nyusu liyane ibuke ora gelem. Falang yakbal mengko ora nampa sapa Musa sadyawa khidatin ing susune wong suwiji minal marodi isang pira-pira wong wedok penyusu al mukhdarati kang den hadirna lahu krana are Musa. Faqarat mengko dawuh sapa ukhtu hudulure Musa dawuhe ngekei solusi nak gak ana wedok sing iso nyusui anak angkate jenengan kula saged dudono hal adullukum la ahli baitin hal adullu ana tanunjun ingsun kum isra kabeh ala ahli baitin ing atase ahli keluarga lamma raat wani ngendikan ngono semangsane ningali sapa Maryam khunu wahum khana yahnu khunuwan ing rasa sayange alu Fir'aun alihi ing atase Musa. Napa jenengan butuh keluarga yakfuluna ingkang nanggung sapa ahlul bait hu ing Musa lakum krana sira kabeh bil irdai kelawan menyusui wa ghairi lan yani irda wa hum utawi ahlu baitin lahu maring ya mengkono ora usah dirujukno wae lahu maring raja utawa maring Musa wae rujuke ping kalih iku nasihuna iku wong sing duwe niat apik, manane nasihat ku perkara sing duwe niat apik, iku jenenge nasihat. Wa fussirat utawa wa fassarat. Wa fassarat lan nafsiri sapa sinten Maryam. Dhamira lahu ing dhamire lafat lahu ditafsiri bil maliki kelawan raja. Jawaban kron dadi jawab lahum maring alu Fir'aun.
Fa ujibat mongko den turuti sapa Maryam. Diuturuti fajaat mongko teka sapa Maryam bi ummihi lan ibune Musa. Faqabila mongko nampa sapa Musa sadyaha ing penyusuane ibuke dhewe. Wa ajabathum lan angqabulihi bi annaha wa ajabathum lan jawabi sapa ummu Musa hum ing ala Fir'aun angqabulihi sangka sebab nampane Musa oleh jawab kenapa orang lain semua susuannya ditolak kok kalau Anda diterima oleh jawab bi annaha kelan sak temene ummu Maryam apa sinten ummu Musa iku thayyibatur rihi iku wangi ambune thayyibatul labani tur bagus susune. Fa'adzina mongko ngidini sapa Fir'aun laha maring ummihi fi irdaihi ing dalam nyusoni Musa. Fi baitiha ing dalam omahe ummi Musa. Farajaat mongko bali sapa ummi Musa bihi kelawan ummi Musa. Dadi Nabi Musa akhirnya bali ning ibuke dengan status dadi buruh penyusuan. Kama qala ta'ala faradatnahu ila ummi. Faradatnahu mongko baleno ingsun ing Musa ila ummihi maring ibuke Nabi Musa. Kaya takor supaya dadi tenang apa ainuha apa meripate utawa pandangane ummu Musa bi iklan ketemu Musa. Wala tahzana lan supaya ora susah sapa ummi Musa khina idzin nalikane mengkono-mengkono rodatnahu ila ummi. Wali ta'lama lan supaya ngerti sapa ummu Musa ana wa dawa sak meneh janjine Allah birodi iklan balekno Musa ilaha maring ummihi iku hakun iku hak. Walakin aktsarahum tapi ne uta akeh manusa ayna satiksa akeh manusa wilayah alamuna iku ora ngerti sapa annas biha dal waqti lan ikilah janji wala bi anna hadhihi lan wong-wong ya ora ngerti sak temene iki wedok wong wedok niku ukhtuhu iku dulure Musa wa hadhihi lan ya ora ngerti sak temene iki wong wedok iku ummuhu ibune Nabi Musa karena artinya satu perempuan yang satu saudara wau sing neliti wau yang satu ibunya jadi hadhihi ukhtuh wa hadhihi ummu fama kasa atau fama kusan sami fama kasa mongko meneng sapa Musa indah ana ing sandinge ummi Musa akhire di rumah ibuke dhewe ila an fatomathu tumeka yen to nyapeh sapa ummu Musa ing Musa wa ajra lan nglakokno to lan gaji sapa Fir'aun alih ing atase ummi Musa ujrotaha ing opahe ummi Musa mergo dianggap diduga atau dianggap orang lain yang menyusui Musa itu karena anaknya Fir'aun digaji likul yaumin iku duwe saben-saben dina dinarun te sak dinar ya akeh tenan sedina iku sak dinar padahal dinar iku 4,2 gram pinten 4,2 gram jadi satu hari digaji hampir 2 juta nggih kalau 1 gram 400 sedinane ini. Mergo nyusui anake napa? Anake raja. Wa akhadatha lan ngalap sapa ummi Musa ha ing ujrah nyusui anake dhewe tapi yang gaji dikira wanita bayaran. Kena apa ibune Nabi Musa mentolo nampa opahe padahal menyusui anaknya sendiri mergo li annaha krana sak temene ikilah dinar iku malu harabiyin anggap ae donyane kafir napa harbi ana kena disalam tempel wong fasik wis niati dienggo wong fasik malah dienggo elek dienggo wong saleh dadi saleh lah anak nasib elek ketularan dadi fasik mergo rezekine kok wong fasik berarti ra wali kok terkontaminasi tapi nek kowe ahli fikih jan ngoten kula bolak-balik fatwa teng mriki paling angel ngadepi duwike wong fasik. Ana wong biasa mabuk, biasa medok, terus pas sadar salam templek ning kowe 200.000. Mbok balekno nak kumat fasike dienggo biaya fasik. Mbok lebokno wetengem wedi ketularan fasik. Mulane rumus gampang lomo, wis gak ono fakir miskin, gak ono masjid wong ora roh kahanane fasik. Mergo nak dipangan fakir miskin tetep dadi halal mergo darurat. Mergo napa? Darurat. Tapi kowe balekno ya haram, engko kuwatire dienggo kekuatan fase. Mbok pangan dhewe ya haram, kowe ora pati mendesak kiai kok doyanan. Mulane jari bapak niku kena kepen alim iku pokoke cuma sing mlebu wetengem anak-anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwite santri utawa dhuwit salam templek
ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama haram ae dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang haram ae dadi halal. Mergo napa? Mutor kepek peso. Lah saiki wong ora mutor bar mangan tantu, bar mangan lah iku sing mari haram iku mergo wis donyane syubhat mangane tantu. Lah yo kere ora wali waneh. Mestine kere iku kudu napa? Wali. Ora di donya dihisab apane. Jebule wong melarat zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Timbang sing napa? Sugih. Dadi gedhe wong melarat dosa ndukung nemen-nemen yo kliru wong kelakuane mun do ngoten. Ane mulien zaman BLT niku warung-warung gak kata sing nate ngaji bapak cerita angger wae BLT niku montok 300.000 ora tok omah terus do marung sate mulai karek 50.000. Ngene ku bapak takoki, "Kok ora mulai itu?" Niku iki pokoke mangan enak riyen mengke luyane digekno. Bojone lho. Mbok haramno iku sakake, mbok halalno ya kelakuane ngene iku wis ngene wis. Dadi ngeten nggih masalah malul harbi. Mulai dulu ulama itu enggak henti-hentinya ngendikan, anggap bae iku penyitaan. Jadi misalnya kados Freddy Budiman duwe dhuwit 1 miliar. Terus dikekno kiai atau dikekno polisi misalnya. Sakjane polisi ini secara hukum syariat boleh nerima uang 1 miliar dari Freddy Budiman. KPK haram menangkap. Cara fatwa fikih lho ya. Loh, kowe aja kaget ngomong barane. Karena dengan diterimanya 1 miliar di tangan orang baik, berarti ada penyitaan aset yang potensi dipakai keburukan. Paham ya? Tapi kalau itu dianggap begitu betul, uang itu lalu dilaporkan ke negara. Kalau kiai harus dilaporkan ke misalnya lembaga-lembaga sosial. Tapi hukum tetap jalan sesuai aturan, bukan itu menjadi suapan, menyuap sing dadekno tidak tegas terhadap hukum. Karena kalau Anda tidak menerima berarti Anda membiarkan orang fasik masih punya uang banyak. Artinya masih punya kekuatan banyak. Jadi memang masalah-masalah itu yaitu tadi. Fir'aun punya uang tiap hari 1 dinar dikasihkan ibunya Nabi Musa. Uangnya Fir'aun itu haram. Nabi Musa ibunya menerima itu karena kalau harta orang harbi di tangan mereka tetap dipakai kekuatan kezaliman. Kalau di tangan kita dipakai kesalehan. Mulane kula bolak-balik matur, sing mari halal iku saleh mun ngandel. Sing mari halal iku saleh. Ya saiki kowe saleh ta ora ya ora ero. Tapi kan oleh ngaku saleh. Nek ora saleh nggih ngaku napa? Jadi pancen paling angel gitu. Terus teng Mesir niku nggih Al Azhar kadang untuk sumbangan macam-macam. Kanjeng Nabi riyen niku nyurati raja Mesir mboten purun Islam. Tapi ngekeki hadiah Nabi kathah. Termasuk riyen model riyen ngekeki hadiah Maria Al-Qibtiyah. Nggih ditampi. Wis pancen paling angel teng kene bab-bab kula niku nganti sakniki iki nek ketemu pangeran jeng ben niku wis pokoke anut fatwa sing kula baleni malih, anut fatwa sing didhawuhna ulama. Kula baleni malih iki. Jadi misalnya sampai untuk sumbangan ke Amerika atau ke Australia untuk pendidikan, mbok tolak ya oleh sanggep ae ke waroi. Waroi mbek goblok maksudnya mereka. Dari segi waroi bagus, artinya Anda tidak memakan harta orang haram. Tapi dari segi fikih strategis kamu bodoh karena kalau harta tidak dikuasai orang soleh, kembali ke yang tidak soleh, potensinya tidak soleh. Jadi itu masalah-masalah yang jadi perdebatan ulama-ulama fikih mulai dulu. Mestinya Anda menerima, anggap aja penyitaan, kemudian dari penyitaan itu digunakan sesuatu yang pasti baik. Lah anak kowe kuwatir subhat ya aja pangan, anakmu aja kei, keluargamu aja kei. Tapi aja balekno kok dienggo maksiat. Ya pokoke walhasil aja nafsu, ya angel tenan. Buktinya ketika Nabi ngendikan somben umatku itu buka kunuzu Kaisar.
Kaisar Romawi sing naklukno Palestina iku ben kalah mbek umatku. Terus ngendikane Nabi walatun fikunna kunuzaha fi sabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya Istana Putih. Istana Putih itu tentang Philadelphia sing sakniki nderek Jordania. Niku riyen sing buka Umar. Riyen nak darani yo Qasrul Baydha. Dadi White House sing teng Amerika niku niru Philadelphia sing teng Putih. Jordan karena kota Kristen. Riyen Nabi istilahnya yo Qasrul Baydha, gedung napa? Gedung putih. Mergo wonten batu-batu putih teng mriku. Intinya dari istana kekafiran ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram. Tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu nggak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujuk-ujuk dadi halal. Wis ora usah ngono. Mergo nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu wa taala. Iku koyo Nabi Musa diundat-undat Firaun alam nurabbika fina walida walabista fina min umurika sinin. Musa kok wani aku cilik tak rumah aku. Kowe mangan nganggo donyaku. Pangeran bela nabine jare sapa waekmu? Waekku jare pangeran. Jare sapa iku donyane Firaun donyane? Donyane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah padha kira usah takok kena apa Nabi nak perang menang kok donyane wong kafir disita. Iku rak berarti ngerampas donyane wong kafir. Ya cara lahir kowe wong kafir, tapi hakikate wae Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi kalau tidak menyita malah salah karena membiarkan harta milik orang kafir dan nanti dipakai kekuatan kefasikan lagi. Itu beda mek perang kados teng Syria sakniki. Riyen perang riyen niku enak. Sing Kanjeng Nabi mesti benere, Abu Jahal, Abu Lahab mesti salah. Lah perang saiki kan pemimpinnya ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Lah iku sing bedakno konteks sekarang sama konteks dulu. Mulane Imam Malik nanti ditangkleti. Ya Imam Malik, apakah ketika kita keluar dari imam itu berarti kita bughot orang yang melawan imam? Jadi Imam Malik, nak pemimpinnya kaya Umar bin Abdul Aziz, kowe nglawan ya bughot. Tapi nak pemimpinnya fasik, engko wong fasik rak musuh wong fasik ben kono ben mati bareng. Jadi Imam Malik jare ben kono ben mati napa? Bareng. Karena kudeta-kudeta dalam sistem mulkan, guys, dalam sistem kerajaan itu mesti seperti itu. Bashar Assad yang mempertahankan kekuasaannya, yang pemberontak juga demi akses-akses politik internasional sing mbah kono niate. Tapi sama-sama kowe ngerasa sahid iki ra jelas benere, kowe ngerasa sangit ya ora jelas salahe. Nah dhisik perang derekno Nabi enak, Rasulullah mesti benere, musuhe mesti salahe. Penak. Nah, tapi nek kowe derekno wong saiki, masuk kiai lah. Kan bingung. Musuhe yo salat, kiyaine yo salat. Kono yo Allahu Akbar, kono yo. Piye iki jajan? Cara kowe dadi malaikat, dadi pasit terus piye iki jajan? Nah kalau seperti itu tidak berlaku ada penyitaan yang menjadi ghanimah atau penyitaan perempuan yang jadi amat. Itu tidak mungkin karena ora jelas bener, ora jelas salah. Jadi kados ben sampean roh duduk perkarane. Makanya beda ketika Nabi kena khitab misalnya fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Harta yang disita dari orang kafir itu boleh dimakan Nabi dan para sahabat halalan thayyibah. Karena harta ini milik Allah dan kembali ke kekasihnya Allah dan pasti digunakan untuk kepentingan agama Allah. Sehingga meskipun dari orang kafir secara lahir tetap ono khitab napa fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Silahkan harta ghanimah itu kamu makan secara halalan. Tapi kalau kita sekarang tidak bisa seperti itu. Kita dekat orang kafir sampai untuk proposal duit, ternyata kita mudahana sama mereka, kita basa-basi sama mereka. Kadang menjual sebagian kepentingan Islam. Lah iku sing mari haram. Tapi nek mbok balekno, ya mungkin haram juga karena pasti menjadi kekuatan orang kafir. Nggih to, misalnya ana tukang judi nyalami templek kula 1 juta. Gus, kula lagi kepen waras, kepen ngaturi dhuwit jenengan 1 juta. Terus ra tak tampa.
Ora cung aku mau nampa dhuwit haram. Bareng balik beneran tak nggo tombok meneh kan malah repot kan. Nah sing biasa nglonte misalnya itu 1 juta tombok beneran ra sida kena tak nggo tuku neh. Nah malah repot to. Wis tampa wae. Tawakno Mustofa anak ra gelem tak ana Ruhin. Gak gelem neh wis nggo bangun jembatan wis ben. Wis pokoke sementing aja mlebu wetengmu. Sarane ulama-ulama dulu gitu. Kamu nyita itu pakai hukum fikih supaya enggak dipakai orang dolim. Saya ulang lagi, kamu nyita itu niati supaya enggak dipakai dolim lagi. Tapi jangan kamu makan karena kamu takut kemasukan harta nopo haram. Pun niku penak. Jadi sebetulnya kalau betul misalnya ada bandar narkoba memberi uang ke orang kiai atau ke polisi itu boleh nerima. Tapi nerimanya itu diniati menyita supaya ini tidak ada di siklus kekuatan kefasikan. Tentu nanti ada aturannya, misalnya di kepolisian dilaporkan KPK, kalau kiai mungkin dipakai amal baik. Tapi hukum tetap berjalan. Tapi kalau darani terus haram, nah darani haram berarti kamu membiarkan orang fasik tetap menguasai aset. Paham ya? Mulane ibu Nabi Musa dikei 1 dinar sangka Firaun ditampa. Karena dengan dipakai ibunya Nabi Musa, digowong soleh mesti kegunaannya juga soleh. Tapi kalau dikembalikan, nanti berarti dimiliki orang dolim lagi, pasti kegunaannya juga kezaliman. Paham juga lo maksud ini dari Imam Suyuti, wa akhodatha, kenapa ibunya sinten? Musa menerima upah dari keluarga Fir'aun, padahal upah ini pasti dari aset keharaman, mergoli annaha malu harobiyin, karena itu donyane wong kafir harbi. Kalau dikembalikan berarti menjadi aset atau kekuatan keharobian, kekuatan kefasikan. Jangan paling angel ngene bab-bab ngono. Mana kita duwe nafsu. Wis kita paling repot mari duwe nafsu. Kumpul wong ayu syahwat, kumpul wong elek ngenyek, jeneng repot manusa. Dosa tok. Ya padha gedene. Kowe syahwat mek wong ora bojomu ya dosa tenan. Kowe ngenyek wong untune metu ya dosa tenan. Ya repot. Kumpul wong sugih ke tomak ya dosa, kumpul wong cilik nyepelekno dosa. Dengan kumpul ruhen ora dosa ngono, ya ora gedhe, ora cilik. Ditomaki ora di dhuwit darani melarat awake lemu. Dadi salah dadi niku mboten enten dosane blas niku wis aman, pokoke niku aman. Ngono mun kula pikir, nek kancane Mustofa cek rawan dosa. Wong ketemu semangat ngenyek. Dadi wis menarik kok budinjane iku. Lha iku rawan dosa ngoten. Dadi ketemu wong sing semangat. Secara wong Jawa lahire gak dikalungi napa? Usus. Dari wong Jawa nak lahire dikalungi usus ben anggere wong napa? Seneng, anggere gak kebulet tenan. Iku hebat Imam Suyuti. Dadi dianalisis kenapa menjadi halal karena li annaha malu napa? Harabiyin. Terus cerita kedua misalnya Nabi Ibrahim. Kabeh nabi ku ana khilaf. Niku rungokno tenan nggih. Kula nembe tertarik ngendikan fikih sing nate didhawuhna para ulama-ulama. Imam Bukhari niku gadah bab ning akhir kitab Bukhari. Jenenge Kitabul Khilah. Napa Kitabul Khilah? Khilah iku rekayasa hukum. Nggih khilah niku apakah khilah itu boleh? Jawabnya Imam Bukhari, kowe ora usah takok oleh ta ora, kowe tak critani ngono wae. Wong ndekne ora iso nganalisis itu tuh karena manusia punya nafsu tapi ya duwe kecerdasan. Jare sapa bodoni Nabi atau bodoni? Nabi Ibrahim nggih bodoni, gak bodoni ya repot. Ana raja ning kawasan Palestina, niku raja maniak perempuan, angger wong ayu ditangkep. Ora ngono tok, kirim mata-mata khusus ngawasi wong ayu sing melintas ning daerah kerajaan dene. Anak elek kon ngembarno, anak ayu kon nangkep. Wis kondang tuh mulai dhisik iku wong maniak perempuan nggih kathah. Suatu saat Nabi Ibrahim liwat ambek Sarah. Sarah ku ayune ra karuan. Ayu-ayune wong Palestina nggih Sarah niku. Mergo mulai riyen jan Allah disunah Nabi ku mesti bojone ayu. Terus kiai bebo niru, ya kadang ana sing kesampean ana sing ora wis ngono tapi. Nggih dadi kowe nek dadi kiai iku ya sakjane cara sunah iku bojone ayu kan. Sakjane tapi ku hukum ya. Hukum iku ya kalah mek takdir, paham. Hukum kalah mek takdir. Ya mok sakjane ngono ae. Sarah iku ayu-ayune wong. Wah, pengawale seneng mergo berhasil ngentokno raja wong wedok napa? Ayu. Bareng lapor raja,
Laqad marrat fi mulkika imra'atun hiya min ahsanin nisa. Niki melintas seorang perempuan yang tercantik sih. Tangkep. Yang tangkep Nabi Ibrahim diceluk takoki mbek rajane. Man hiya, dia itu siapa? Ibrahim wis pinter. Wong Nabi mesti cerdas. Nak muni bojone mesti dipateni karena problem wong cantik itu pasti nak di bojo, bojone iku problem. Makanya mesti nak aku bojone dipateni pinter. Hiya ukhti, iku dulurku. Oh dihormati mergo dulur ayu. Wong nak dulur ayu mesti dihormati. Sarah protes. Nabi jebodoni. Jadi pas omong-omongan loro iku Nabi kok bodoni ora fa ma ala wajil ardi man aslama ghairi wa ghairuki. Sak donya sing Islam aku mbek kowe tok. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku ning Islam. Tapi tetep bodoni dene. Muni dulurku. Dihormati Nabi Ibrahim. Mergo didulur ayu. Bareng Sarah pe dikeloni raja wau njen keramat terus salat, tiap ape menyentuh niku tangane raja jimpe sampai berkali-kali. Lah raja iki raja geblek tenan. Bareng berkali-kali reso menyentuh Sarah terus tangane jimpe, salak iku jimpe. Oleh nyimpulno kok ngene mbek pengawale. Pengawale dan setan mbok terno aku. Mbok oleh nyimpulno ora ornene ora roh keramat ora roh mukjizat iku setan kok mbok. Wis bebas. Bareng bebas malah Sarah itu dikei Hajar sebagai kompensasi ini dikei sinten? Hajar. Ya wis. Saiki pertanyaane yo kudu ditampa. Nek ora ditampa berarti Hajar kembali didikan ala kafir. Nek ditampa dididik ala Ibrahim. Paham kan ya nek ana wong rondo ayu seneng kowe kudu mbok tampa. Nak kafir ya, warga nak ora mbok tampa dadi tetep kafir. Tapi nak mbok tampa nasibe luwih elek. Ya wajib mbok tolak. Mergo zaman ora mbok bojo apik, mbok bojo tambah elek. Ya koyo ngono hukum iku ya. Paham tak maksud? Ya paham ya. Lu tenan iki hukum ya. Ya mulane ya ana cerita. Dadi nabi ya kadang bodoni, tapi bodonine nabi iku mimbabi hasanatil abror sayyatul muqarrabi. Nek perlu bodoni ya bodoni, tapi bodoni pinter wau. Ya, terus ana ulama darani hakikate niku ora bodoni tapi tauriyah. Tauriyah iku melafatkan satu kalimat yang bias, yang lawan bicaranya mengira iya padahal tidak. Lah iku kaya wau wahum lahu nasihun. Dulure Nabi Musa iku ditakoki, "Lho kowe kok kenal? Kok iso milihno cah wedok sing kenek utawa sing dicocoki susune mbek sinten Musa. Jangan-jangan kowe iku keluargane wong wedok iku." Akhire dekne maksudnya lahu iku orang itu pada keluarga Firaun loyal. Jadi dekne maknane lahu iku kepada raja. Paham nggih? Ora kok lahu kepadamu Musa. Padahal pertama maksudnya lahu ya Musa. Orang itu pasti punya niat baik lahu maring Musa. Bareng, kok kamu tahu kalau dia punya niat baik sama Musa? Jangan-jangan kamu keluarganya. Ndak lahu maknane iku ning raja. Lah mulane kaya kowe muni saya mencintai dia, wong bojom curiga. Dia iku sapa? Padahal pertama dia iku maknane cah wedok. Mustafa tahu dia iku sapa? Allah maksud. Mergo dia iku mergo nek wong wedok masalah kan, terus menculot. Sapa maksudmu? Ya maksudnya dia. Lah iku mulai dhisik iku ya do pinter bodoni iku pancen kuno. Nggih dadi bodoni iku napa? Lah bodoni sing elek iku nak ngakali pangeran. Iku mau wong Yahudi dilarang berburu dina Setu. Akhire ndekne gawe jebakan jaring dina Jumat. Angger iwak mlebu ra iso bali, jupuke dina Ahad. Dadi gawene Jumat. Ora jupuk Ahad. Sementing ora Setu. Nah, pangeran dijak khilaf-khilaf tuh kok. Nah pangeran tetep ra gelem diakali ra gelem. Tapi nek padha menusane oleh akal-akalan oleh asal maslahat. Jadi oleh misalnya wong nyangka Mustafa wali bendo takzim daripada disangka wong elek kowe suudzon natuk nyangka wali. Tapi nek nyangka wali keduren ya wis keberatan ya pokoke ora ngono ora ngene penting ndadekno wong napa husnuzon. Lan cara wong kuno kan ngono jogeman nyepelekno pengemis iki sowae Nabi Khidir. Sakjane sakake Nabi Khidir. Wong kok nasihat wong kuno-kuno ono jogeman ngenyek pengemis nak menawa iku wali utawa nabi. Ya sakake mbek Nabi Khidir wasline.
Tapi barokah paham iku nak ana wong pengemis, wong terus nyepelek nomor go wedi nak Nabi Khidir. Lah Nabi Khidir kayak duit Rp200 apa. Tapi lumayan niku ketimbang muni elek terus nyepelek no. Wah. Yes ngono akal-akalane wali-wali dhisik yes ngono. Tapi kok akal-akalan apik. Yes ngono mulai dhisik iku wong kudu nganggo akal. Mulane anggere wong khusyuk ora pati ndek akal. Wong kudu beling sithik-sithik. Mulane ulama mesti ana belinge, mergo diwarai khilah. Diwarai napa? Khilah. Khilah iku akal. Kabeh nabi yo ngakali nak ngadepi wong kafir.